Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haraman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqan min ladunna. Walakinna aktsarahum la ya'lamun. Niki kula waca anut umume ulama ya terus Kanjeng Nabi niku sause abahe wafat niku umure 2 wulan. Dadi ciri utama nabi utawi saiki ra ono nabi ya ulama iku nak iso nabi riyen. Nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya sugih. Di nabi ora oleh anak wong larat. Tapi ora sampeyan ora tersinggung wis biasa. Abahe bae ora oleh wong larat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedhu mboten, pokoke kudu wong sugih. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh nabi itu digugat karena make milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Ketika di Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib itu dawe berjanji wasmuhu syaibatul hamdi humidat khisalul sami. Mulane sampeyan nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Dia sing didamel sinten Abdul Muttalib mergo wasmuhu syaibatul hamdi humidat khisalul sami. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babahe wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Nggih mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua. Soale mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nek ijek urip niku repot. Niki nyata, ini rungokno tenan ya. Ben sampean nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Iku lho kula terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhure bangsaku. Ciri utama Ka'bah niku ana air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan. Mergo Zam-Zam niku mboten saged ngalir. Walhasil Abdul Muttalib niku anake kathah. Sedasa napa pinten termasuk Sayyid Abdul. Niku bareng gede ngipi Sayyid Abdul Muttalib ngipi dipethuki mbah-mbah termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam be dikeduk be wong Quraisy ra oleh perkarane ana 2 patung sing ditanam teng pundi Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muttalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul sampai masyhur Abdul Muttalib gelare wa man hafara bi rono Zam-Zam iku wong sing ngeduk sapa sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane dikek contoh teng Alfiyah wa yundabul mausulu billadzi istahar suwudi wa yundabul mausulu billadzi istahar kabi Zam-Zamin yali wa man hafar wa kabi Zam-Zamin yali wa man hafar. Iki rono Abdul Muthalib sugih pol dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah sing manggene teng Yaman tapi dhisik teritoriale daerah Habasyah niku badhe nyerang Ka'bah. Tak dudono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab digo haji. Dadi riyen haji sederenge Islam nggih enten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyatan wa Islam. Angger ibadah kok gede mesti ngasilno dhuwit. Kajian gede nek ngasilno dhuwit. Baleke yo untung panitiane yo untung. Wis ngono iku gunane ku. Pokoke angger ibadah wis gede mesti ngasilno kaya kudu ikhlas wong syukur sane pengira. Akhire Abraha iku mikir Ka'bah iku investasi. Misale kita agak tandingan piye ben iso ngasilno dhuwit. Dadi kunane kuno Ka'bah iku dianggep sumber nopo? Dhuwit. Mulane sakniki kata wong sing adol nopo? Ka'bah. Dia rasa kaget kunane kuno Ka'bah dianggep aset nopo? Dhuwit. Wis ora sing KPIH tok, masih sampean bakul jilbab yo padha wae nyongkomu terus. Wong sing adol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar nopo? Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mangkel di sini. Mangkel pol bareng di sini dia sumpah pemrubahno napa. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dene numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita
semua aset yang Mekah itu disita kalian Abraham, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Ini rupanya ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib niku tiange pinter, ya sugih dia unta 100 luweh, tapi sing disita Abraham itu 100. Abraham terus takok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Sing ketua suku sapa? Wong jawab Abdul Muthalib. Wa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Fisoluhu Saniyah. Orang yang sangat terpuji, Fisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Barang Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo jek ana nure Kanjeng Nabi, ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya enggak terima karena ada orang selevel saya. Terus ngene wae aku tak lugu ning isor bareng kowe, tapi dia lugu jejer aku. Terus Abdul Muthalib ku tiange lucu. Ditakoki Abraham, "Kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah?" Dari Abdul Muthalib, "Yo kepengin ku entakku baleno." Wow, Abraham guyu ngakak-ngakak ngenyek. Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonya. Jadi aku tak dembek kowe getun. Ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Dari Abdul Muthalib, orang itu ngontakku baleno. Lah Ka'bah piye? Dari Abdul Muthalib lucu. Ka'bah iku ono sing duwe. Iku ra wekku, unta 100 wekku. Nambah colong aku abot. Ka'bah iku ono sing duwe masyhur. Innalahu rabban hamahu. Kula apal kata-katane itu. Innalahu rabban hamahu. Ka'bah Baitullah iku ono pangeran, ono sing duwe sing jaga. Ben ape rusak-rusak. Ngono sing duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Jebule ngawur kok bener. Mulane nek dadi kiai pe mati ora usah muni mikir Islam ono sing duwe. Wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku kok meneh tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Wong ngaji be ulama ben ra GR. Akeh kiai pe mati ya Allah desa tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Kula niku ngitmai Islam nggih, mulang Jalalain ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ono sing perintah ini adike Mbah Mun namine Gus Maruf. Ana pengurus pondok rontok ketuaan GR. Kula jare badhe boyong nggih abot Gus wong pondok tesih buta kula. Ora kang boyong ae pondok ana sing duwe. Sekarang tersinggung kok sawangane pondok sing buta. Kula tiru madzhab anggaran santri GR malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Nek ngitmai oleh nek mikir. Sama saya gitu loh. Islam tahu ditinggal Afdhalul Khalqi. Rupane kadina inggih melampah. Ditinggal Abu Bakar, yen ditinggal Wali Songo inggih melampah. Kok tinggal kowe tambah. Anda bagian dari problem Islam nek mati malah alhamdulillah. Ajare betul Ka'bah enggak masalah. Penting otakku baleno. Innalahu rabban hamahu. Lahu aili baitillah rabban hamahu. Abraham getun ya, getun aku tak dimbe kuwi. Walhasil terus Abdul Muthalib kontane dibalekno. Bareng terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya wis dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abraham. Marani Ka'bah Abdul Muthalib nyekeli halaqatul Ka'bah niku napa? Gantungane kunci napa? Ya matur temen. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok ndonga ben Ka'bah dilindungi ya Allah. Saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, aja ndelok jare. Iku jantung. Dadi wong ku nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashab. Mulane alam taro apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib. Kowe mulane ngaji mbek wong alim ben roh jluntrungane, paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo kiai ijazah nak nyandat wong ra seneng la ilaha illallah. Jadi ijazah santet itu sebagian kan maca napa? Alam taro. Ya kok aneh Al-Qur'an kok digo napa? Kalau nanti tentang daerah Jawa Timur, kiai mereka gus biasanya dijajal di santet. Nah, gue kok santet kiai orang nganggu teluk, gue nganggu teluk, nganggu alam taruh.
Nah, jenengan mengisi hati-hati, biasanya kiai nyaran dijajal. Lo pikir ada sing jajal mana gak alam taruh aramanti aku apal tolong melojus kalau lagi alam taruh. Masa tolong melojus kalah beno kok? Alam taruh. Kan ngenyak uang kamu. Barang kalau beracara selamat, kok selamat Gus dengan do tolong melojus soal alam taruh. Jadi perkara itu tak jadi yo dolim ayat Quran itu gue dolim banget. Cara habis sirik ora dolim. Nah, kalau mau hukum itu alim pun bareng Abdul Muthalib delok dia ana kejadian iku alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Pun niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u liwal. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Kusoi. Kusoi ini maknane ado. Ado itu babae Nabi seneng tindakan. Tindakan itu sing dadekno wong terpelajar. Makane Sayyid Kusoi ini zaman itu mun rosam. Makane summiya bi Kusoyil li taqasihi fi biladi budu atau qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Lalu wong udah hafal berjanji, ben ngerti duduk perkara ini berjanji. Iku sakjane mau hakikat nerangno tarai Kanjeng Nabi. Barokah sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak ambek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nah wis mlaku-mlaku fa yang duru mergo delok. Umpama babae Nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang duru mergo tengok. Mulane ana wong alim kok amene ngomah wae. Ya ora pati ngalim, syarat wong alim kudu seneng kluyuran. Mergo ayate awalam yasiru afalam yasir. Ane kena iso ngaji, nanti duwe kudu mara Mekah. Yo wajib. Ya nanti duwe. Nah ora usah gawe undian umroh. Paham? Engko nah ora mari gremeng. Iku kula terangno tenan. Mergo barokah kluyuran wong iso itibar. Ya saged itibar. Termasuk ada bumi-bumi sing ketara banget tak iku bar diwali pangeran. Akhirnya do ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika teng Kusoyin macam-macam tok mbah-mbahe nganti tok adenan mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi afi sulbiyin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha taala wala. Sehingga Bani Hashim itu paling unik. Jadi krasa nak ning gone sulbi iku kenapa jenenge tarok, kenapa jenenge punggung. Manine wong lanang teng punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Ayo aneh. Wong-wong rong wujud kok krasa nek ben lahirno wong alim sayyidul qaum iki niku Kanjeng Nabi. Wah aneh. Ya aneh-aneh nek pengiran ngersakno iki lha wong ku paham. Wong ra roh kok paham. Dadi manusa iku di misteri unik. Wong ra roh kok paham. Ya coba takono, pancen manusa iku duwe keunikan ngoten. Piye-piye manusa niku wa nafakhtu fihi mir ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hashim itu mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wala-wali zaman akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir sumpeneng keluarga besar seneng. Sampai Abi Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abi Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Niku paman kandung Abu Jahal mun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung dulure Sayyid Abdullah. Jadi dulure Sayyid Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten? Abu Lahab, terus termasuk Sayyid Abdul. Saking senenge dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah Al-Aslamiyah dimerdekano. Pesta khusus nyambut ponakan lanang. Semua gitu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab nak Senin iku diringakno hisabi gara-gara seneng lahirnya Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulane satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang Hujjatil Maulid
idza kana hada kafiron ja'a damu bitabat yada saat terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir sing jelas dinas tabat yada abila batab iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng Nabi apa meneh wong sehingga tradisi ahli sunnah do biasa maulid tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun saiki mubalek iku untuk lha aku sing ra ro paham aku sing ora nek kowe aja gedeng dosa gedeng tapi setuju goblok Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin mergo merdekano Suwaibah mbek biaya kelahiran iku urun tantuk enggak jawab ya urun apa entuk saiki akeh wong maulid entuk ta urun entuk lah iku ora roh dalile sing entuk kok entuk syafaat ora tapi kok aja gedeng piye-piye iku sing nggawa siap mengane bapak nak muludan ya urung nganti saiki kula tiru angger 12 mulut iki kula muludan ya urung keteng dalem wis urun mbek mambe tonggo-tonggo tapi kira rasa sok suci sok suci iku tambah luwih dosa wis keben saiki zaman akhir wis ben kula ki seneng mawon nekani maulid sing kiyaine di untuk diseneng mawon wong pangeran sugih wae ora masalah cara ora tapi nak terlalu GR tak elingno kiai ora ngono silsilah maulid silsilah iku sing entuk syafaat sing wis ngono tapi sing entuk yo oleh pangeran sugih wong ora oleh entuk rezeki ku yo goblok nentang yo goblok setuju ya ora goblok padha wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono wis kepen gak wong seneng cawe itu seneng ngekeki tapi kadang gara-gara kowe sering ngekeki cawe itu seneng kowe akhire yo ngekeki nek suwahe rezekimu yo ngono nek ora yo sanut takdir ben kira sanat sopo nang pola bola ambek Kanjeng Nabi sehingga urun kata sehingga itu jadi dalil maulid nak wong hormat maulidun Nabi itu luar biasa buktine Abu Lahab kafir wae untuk keringanan hisab nak dina Senin mergo hormat maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kayak gitu. Lah soal sing ra cocok yo kebe, tapi ra usah darani bid'ah atau kurang. Berarti ra cocok maulid itu udah harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah yang menghormati tradisine sunnah. Iso mbok terusno aku cingkrang yo anut adate Nabi oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis, wong oleh anut beda-beda. Makanya saya itu Hafid itu pernah ditamoni tiang sing anti maulid. Itu pas beliau ada maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya itu Hafid orang wong alim ya. Tamu saya itu suka maulid dah, boten. Jangan ajak ke maulid kalau tidak suka, temuin setelah maulid. Tapi dia suka sunnah Rasul yang lain. Dia pas Senin Kemis sendiri. Ya sudah baguslah. Saya ini buat bener. Jadi dia antara wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni kedudukan biasa. Sing ra seneng maulid, seneng poso Senin Kemis. Nah sing seneng tibaan alhamdulillah atau poso Senin Kemis. Lah iya yo mikir nyatane ngono yo seneng sisi sunah Nabi. Milih Senin Kemis. Kowe milih tibaan tapi ra tau poso Senin. Yo lah wae mosok seneng sempurna. Soalnya aku seneng Nabi, setare wangi ngapal Al-Quran, yo angel kan, gue seneng semua cingkrang gak pati kangelan, yo macam-macam. Yo lah, yang penting Mustafa milih jenggoten yo lah. Ya apik wae yo man. Dene milih ngapal Al-Quran kita ora apal-apal. Macam-macam. Sementing kita fair, sunah Nabi ku macam-macam, lomo yo sunah Nabi. Cingkrang sadure, cingkrang ora kudu nganti separuh sak. Nabi dhisik ngekeki rukhsah asal sadure mata kaki itu sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis pokoknya sing penting ora asfala minal ka'bain ya. Aja asfala minal ka'bain. Ikut ya sunat, tapi tiang khawarij riyen nggih. Jenggot dan Mustafa lho sing muni ora. Tapi Mustafa mboten khawarij. Merondo tak tobatno. Mau ini mau nantang kalau tempat kritis liburan. Berarti mau maju, betul apa? Betul kuat. Sampai penrosa. Said Abdul itu tiang terpandang.
Ini rumah. Pas Nabi 2 bulan kapundhut. Kapundhute delalah teng kawasan Medina. Ini ku teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib ibu niku tiyang Medina, tiyang Bani Najjar. Mulane akhwal keluarga gen ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi minat Thaifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku 7. Kena kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter timbang kiai Arab. Kiai Arab iku kan ruwet bahasane. Tapi kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Ponakan kok lanang ya ponakan kok ibu. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab kan itu, cara Quran itu. Sing haram dinikah bin nasab sebab nasab. Jadi kowe tonggo hurrimas alaikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang wa banatul ukhti anak itu dulur itu sehingga haram nasab itu 7. Kena ki Jawa simpel sing haram mbok nikah itu ya ibu, anak, dulur, bulik, ponakan dadi 5. Paham ya? Mergo ana 7 mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu, ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane ki kudune luwih ngalim, mergo Jawa iku ora ribet. Jadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus 7 kok dadi 5, mergo kowe wong coba wong Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6. Loh, Pancasila kok jadi 6? 1 Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacane mulai 1 Pancasila. 2 ketuhanan. Saya cerita kula niku penyuluh P4. Jadi kalau diceritani pejabat-pejabat zaman baru. Nyuluh P4 di Papua. Bareng ditakoki yang Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Jadi Papua baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan nonton TV nu acara live nih bendera merah putih itu dikerek terus SD takoi itu bendera milik siapa? Maksudnya kan milik negara Indonesia. Itu milik sekolah apa? Kalau lihat TV benar, kalau saya SMP guyu apa? Itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-70 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Dan orang ini milik Indonesia tapi milik sekolah. Itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Bendera merah putih itu milik sekolah. Iya gitu aja. Gak sakit tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno kan sakit jen ngono. Sing ning kene wis kursus. Sing ning kono cek bendera merah putih milik sekolah. Lah iki mangane dievaluasi ku perkarane yo iku. Mun kula terangno ya dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya ora mbok salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunnah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Wis sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi ku wis macam-macam. Ya seneng Nabi ku macam-macam. Wong ora usah sok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi, lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ono sing seneng terbangan, isane terbangan, ya macam-macam. Maruken mundang-andang atok kok paham to. Semua tak sapa ya ora ro. Bon terang. Akhirnya tanah Mekah wae keluarga besar Kanjeng Nabi.
Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah, itu di istilah Al-Quran orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran yo ora pati ikhlas nek ana nabine melok wong. Sehingga delalah Nabi hijrah teng Madinah. Madinah itu daerah mbah-mbahe Nabi sangka keluarga Akhwal. Ngene iku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Dadi ora oleh Nabi. Lah kiai-kiai saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone Nabi ning Madinah ngenger melok wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Umpama wong paham ngerti wong Mekah iku rabi be wong Madinah, babae Nabi kok ibu, kok keluarga bae putri ku wong Madinah. Wa kana qad dijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muttalib PK Bundut itu delalah moro Madinah ning keluarga Bani Najjar. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Madinah ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten gak ha fa innaha ma'murah. Beno ontaku iki makmurah diperintah pangeran. Delalah ontane jerum teng Bani Najjar. Berarti jerum ning babae Nabi sangka keluarga putri. Jadi kayak kusuko, atau sekolah ngeten iki akrab, saniki jok kula iso ngaji akrab ya keluarga Lasem. Mbah kula nu cek kelahiran Lasem. Mbah kula misalnya niki Hamid Pasuruan, ya dalam balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenam lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Itu wong ora oleh biasa. Nah iso melo mertua wis kepeksa ya wis. Mau tepat-tepaan nek rukun yo nyileh, nah rukun ya diusir ya terus kesunatane wong numpang ya diusir. Mosok sing numpang usir sing kadang-kadang santri kula sing rabi lorong ngono, kula pepe ra duwe Gus disia-sia. Lho iku kesunatane ora duwe disia-sia. Akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus, nyonya wong sugih. Lho malah aneh to. Berarti iku berita normal kok mbok sesali. Kadang-kadang wong ngeluh ngene, Gus pepe kula tiyang ra duwe disia-sia. Ya normale ora duwe iku disia-sia. Malah akan menghebohkan dunia nek ana cerita wong ra duwe nyonya wong sugih. Malah aneh. Wong barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nak disio-sio? Kan memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nak wong luar disio-sio. Ilmu Anda benar. Lu wong roh bener ilmune kok nyesal. Misale ki dadi wong lanang ra iso nafkahi bojomu ngamuk. Waktu aku ora duwe mbok amu. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe mesti disio-sio. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter wis kena nggo disertasi bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal lho penelitiannya bener kok. Ini pas disio-sio bojo. Oke, teori saya benar. Ngomong kadang aneh mulane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu dzaluman. Wong banget bodone. Pas teori ini bener kok nyesal. Mau misalnya kayak wong lanang ora iso nafkahi bojomu ngamuk. Kowe las durunge mulai kan mesti keyakinan perkara ya ora. Wong ora go apa-apa perkara. Terus di rumah seperti teori Anda. Kok nyesal? Mestinya kan wah, jos tenan teoriku. Mulane ora oleh ngeluh ora. Ya kudu syukur. Paham, ini Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ini tiang Mekah, tapi mbah-mbah putri ini tiang delalah tiang Madinah. Naro Nabi ki seneng tenan. Mulane cara dawuh guru-guru kula, wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu, nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu delalah. Buktine Kanjeng Nabi ku di rumah keluargane ibu. Ini ku tiang putih. Mulane nasab ibu dia badan tiang niku nak mati, iku nasab ora oleh disebut bapake nginduk, anggap ae bapake Nabi Ibrahim, tapi kan nyebut namane sinten ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiang nama mati iku nak nalgen tak nara diketahui siapa kon nalgen atas nama bin sinten ibu. Kok ibu iku ya duwe sisi wae. Nah, teng barat tak mboten, teng barat tuh nak nulis bank ya ibu. Saiki Indonesia ya nulis ibu. Kok kadang bapak ya, kayak tapi ibunya tetap sito. Lah iku perkara nakal lah, iku ora perkara. Betul. Jadi perkara ibu mesti iku. Nah bapak
Orang mesti. Nah, ini tak bang nulis bapaknya bingung. Lah iku nulis sinten? Iku kacau. Nah, tenggene agama ora krana iku. Ya, dadi sampean kudu ngaji sejarah ya ben ngerti nabi iku mesti wong terhormat. Nabi digarwa Sayyidah Khadijah, wong sugih. Sehingga iso biayai kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib ya tiyang sugih. Sayyid Abbas gitu yang suka, Sayyid Hamzah gitu yang suka. Soal Nabi pribadi melarat dia karena Nabi nggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Itu sing dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama gitu niru kadang kita suka tapi rapati wani untuk pribadi. Perkarane wedi hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana nggih berjuang nggih wonten. Nek sing berjuangan nggih kakek. Nggih kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tarikh itu resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Sak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena sak dinare 4 gram. Berarti pinten? 4 kali 3 pinten? 12. Berarti pinten? 12.000 gram. Ayo hitung saya Mas. Kalau 1 gramnya kayak 500.000, itu 12.000 berapa miliar? Oh, kira 6 Pinten? 500.000 kali 12.000 50 60 ya? 60 miliar. Ya yang dia mantu sugih ngono Nabi kadang ditamu ra iso ngekeki mangan. Mergo sahabat mbek Nabi ku pikirane padha, agar go hadun nafsi ku rapati wani. Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk diglontoro, tapi nak nggo keseharian ora pati wani. Kulo nu cara lahir nggih di mobil, kulo cara lahir nggih di duwe. Bangsa tak nggo mulang, tak nggo berjuang, sendak bensin akeh lah. Saya aku pribadi kok rapati wani, kabeh perasaan ulama, bangsa aku pribadi wedi hisab. Saya nak berjuang ora ono hisab. Saiki mboten wong. Nak aku nyumbang masjid berjuang wedi entek, nak aku pribadi liburan entek. Ada, pancen ora ulama. Wis ngene utake wis ora ulama, wis kliru kabeh wis. Tapi ora apa-apa ora ulama, paham. Pancen ora dur, wong ora napa? Dur. Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil weteng yang mergo kelaparan. Saiki hitung ae 100 unta, anggepe unta sitok 20 juta, wong sapi wae saiki 15 juta. Piro ya itu? 100 unta 20 juta ping 100 pinten? 2 miliar ya. 2 miliar. Dan ini sing Sayyidina Ali nangis itu gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji nu ihda. Ihda itu nyembelih kewan di kawasan tanah haram. Nggih mergi gawe pangeran seperti ja'ala wahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnasi wasyarul haram wal hadiyah wal hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak sing swidak telu disembelih piyambak. Biadi syarifah. Pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus. Niku sahabat wis mriyang waduh. Berarti Nabi umure swidak. Iku Kanjeng Nabi dadi wong ora kekasih pangeran niku kabeh nampa isyarat. Dak 100 sing di sebelah Nabi itu 63 leren. Iku delala akhirnya Nabi ditakdir Yeswani pinter. Nah, ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan manusa masuk Islam ku afwajan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat itu senenge pol.
Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojo nangis. Dinya ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu, sing nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar, dibanding sampeyan. Unzuru ila hadzal syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar kene. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dekne malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas rada tertarik. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi? Terus ketika Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasnya Nabi bar. Nak tugasnya Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasulullah wis parah. Akhirnya sahabat ini masjid sing bar nyak Bakar nangis kabeh. Leo nangis kok terlambat. Leo nangis ya ora nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Mulane makna di Quran itu macam-macam. Nah, saya ini somong goblok, angker gak makna eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit, makna dari mana ini? Qurannya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan niku makna Quran yo ono eksplisit, ono implisit, ono makna mafhum, ono makna mantuk. Bari iki ono tafsir isyari. Jadi tafsir macam-macam. Kayak Pak Quraish Shihab spesialis nafsir atas nama lughat. Wes pinter pong gaduk-gaduk non. Pak Quraish Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Pokoke digaduk-gadukno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gaduk. Misalnya ngaten. Tapi kadang kudu guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau, dia wong alim putune Nabi. Tadabbur maknane apa Mus? Nak cara mikir kan. Mikir itu sangka kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur. Tadbirul ma'isyah berarti ngatur kehidupan. Mulane lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri wong aja delok ngarep tok delok nopo. Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok tok. Iku mulai keberatan. Tapi udah ada wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir kayak Pak Quraish. Tapi yo masuk akal. Aku lah termasuk tim tafsir, guys. Mesti guyu, anggar beliau sing rumusno mesti guyu. Misalnya dekne nafsiri waqfid jana hakalim ini sing tegene niku lho. Wa qadara rabbuka alla ta'budu terus waqfid lahuma jana hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dekne nafsiri yo gampang, waqfid lahuma jana hadzulli. Itu janah itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gatok-gatok, pokoknya luwak. Dia luwak terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isyari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isyari. Itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lafadznya sudah lebih canggih lagi. Sudah. Yaitu kalau Pak Quraish siap profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar, malah itu lebih apa ya, lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa diilmoni. Nah, ya modelnya butuh daftar wali sih, pokoknya wali, wali lagi sih. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarab bisama iwal ardi innahu lahakum misama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isyari langsung bilang ini pasti Allah sedang murka. Man dzalladzi akhdubal jalil hatta alja'u ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar, oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah, wallahi begini.
Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Lah itu tafsir Isyari, tahu. Mulane kena dititeni angger ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah apa? Duka. Mergo sumpah itu wis dalam kondisi emosi yang bersumpah berarti ono. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau be anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nak bab anak njaluk duit, Pak, njaluk duit sesuk. Tenane, Pak. Iya sesuk. Tenane biasane ki jenengan bodoni. Wah, iki mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isyari, lebih jelimet lagi. Dan itu orang-orang Isyari tahu ada sekian kalimat yang enggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isyari tahu. Makanya orang-orang Isyari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi niro. Ya persis. Kalau nu dibuyut, yaitu sebagai balukman sini bambu. Ini aku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Gini. Mengenai kalau ngalim ya ono pantes ya, buyut kulo ke soal ngalim. Ya itu kan raiso. Jadi yo ana ilmune ngene. Makanya falak itu iso dihitung. Riyen wong ngitung falak ora ono astronomi ora ono teknologi ini tapi saged. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini upaya gerhana, lama gerhana sekian di sisi ini itu bisa di. Karena itu tadi, mereka dengan isyarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya kira seraiso. Saya kira uang tafsir tekstual es gegeri rakaruan. Enggak nerjemah Quran es kangenan saya. Ono wonga mubalek mau nganggo terjemah, gue semelitene rakaruan zaman aku. Ya Allah, ya Allah. Dia nu boten, wong alim sampai roh tafsir Isyari. Dan jadi alhamdulillah Indonesia itu sekadar yang kata sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang tidak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham ya terus tafsir Isyari. Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah itu kalau ada kitab kata dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak-kotak itu wakaf. Wah itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak terkait kalau tonton nomor, soalnya nama niati ngaji mon, biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau tonton nonton Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa yulun. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane kufar. Muhammad kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat temen ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma. Jika kalau antar orang alim niteni wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapannya wong kafir. Padahal inna na'lamu itu wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya? Zulaikha-nya loh ya. Yusuf agak ingin, tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu, setengah baya, blodor, jenenge wong lanang rodok kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa, rawong ayu itu serangaran niat zina, ya ora niat syahwat. Tapi jenenge wong lanang normal, yo kepengin. Itu andaikan kamu itu bisa. Ayat seperti itu solusinya satu yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walaqad hammat bi wakaf. Pakai lam, pakai kot. Walaqad hammat lan teman-teman nejo sapa Zulaikha. Banget kepingine bi kelawan ngasih lo Yusuf. Wakaf. Terus wa hamma biha laula ar-ra'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andaikan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhume piye? Yusuf ya sahabat, tapi andaikan tidak tahu burhana rabbi. Berhubung tahu maka tidak. Nah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula iku cara kula krungu waduh kacau. Tapi masa wong semaan kon kaya kula kan kacau.
Sedang sing nyemak kesel. Wong kok hamad bi. Kok paham apa? Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap yo ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya, mulai jadi alim tafsir yo angel tenan. Sarok yang Indonesia sing dokter tafsir teng Al Azhar sukses utama kali Pak Quraisy ya Gus Yofur putrane Bang. Cara ke sekolah yo ora kasih. Iku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak-bapak kulo. Maksudnya wis bapak kulo jenenge wong alim dadi yo rada pantes karo kulo iso niku rada pantes. Jadi kulo rapati seneng sekolah. Mulai alit kulo nak kon sekolah ora gelem. Dan iki tularan anak kulo kon sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah iku mesti ibu kulo ngamuk. Tapi opo dhisik seneng sekolah. Wah, ora. Jadi anak kulo wis ya do pinter tapi nek sekolah iku rapati gelem waduh. Meneng ae kulo nang ngoten. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah namanya. Jadi paham Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ono wong kok wakafnya dan walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula arro'a burhana wa. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambarnya Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Barang ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat grijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh ditwabuk bapak. Aku ora ono sing nabok, lha iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kabundut telah adolah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat ape ditabuk. Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir ape ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora bisa isen ora nabi, ora perlu. Jadi nak keramate tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darane iku gak Habib, darane Fakih Muqaddam. Padahal tiange gak Habib. Namanya Muhammad bin Ali, gak Habib, tapi wong darane Fakih. Niku sak alim fikih sampe darane Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak kholi Nabi Hud teng Yaman ana kholi Nabi Hud. Nak ruah. Ya kholi Nabi Hud itu bulan Sabar. Ya kholi Nabi Hud itu bulan apa? Sabar. Jadi Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Ad. Wa ila adin akhum napa? Berhubung Nabi Hud itu kholi Sabar, terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman. Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Sabar. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane ruah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah kena ilat Jawa ruah larang ruah digo kirim donga iku jenenge koyo Pak Quraisy siap gaduhan tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji bangun, ngaji bapak, terus saniki sering ngrungokno Pak Quraisy, ngrungokno wong alim-alim sak donya, kados Habib-habib sak donya, wong alim-alim sak donya, kula gadah dokumen. Yo macam-macam, ono tafsir Isari, tafsir Lafat macam-macam. Ah kula sing ra iso tafsir klenik. Dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat iku ora iso, nganti saiki ra iso. Piye? Ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik. Wong dukun iku ora ngajar, wis Quran mesti diwalik. Dadi ora diwalik wae kadang ra mandi kok malah diwalik. Sebetulnya ra kena diwaca. Jadi nek diwaca ora mandi, kudune ra kena diwaca. Wah, curang niku. Mana seneng kalau nang TV di Mas Kanjeng kakean jimat, ya gambaran jimat ya semua itu mesti curang gitu. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran itu wakaf. Mane riyen tiang-tiang dari Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Bukan ya di antara ayat wakaf.
Fala yahzunka qauluhum baqo. Inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong ngalim. Mulane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin ghairu malahu. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong ngalim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semana. Ya tapi kowe kudu ngerti. Dia kudu napa? Baru kayak ngerti Quran bisa diurai. Dia Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walaqad hammat bi. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma bi. Iku laula arro'a burhana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti rasido kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walaqad hammat bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, ana santri store terus ya tak bareng. Ora kok terus tak elingno. Sebenarnya ngene, Cung. Lho ndak semua orang ditedir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim kok sok. Aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan aja geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae entuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Kalau ana wong ra cocok, wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae sauni-unimu. Yang mesti tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari ini macam-macam lah. Tanggalnya Nabi dititani ra oleh, tanggalnya wong barat dititani aneh-aneh biasa wae. Walakin nawwa yahdi mayasa. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutakhaffaf bin ardi namun protes. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae. Iku famataul hayatid dunya. Mongko mok kesenengan dunya sing sesaat. Kowe nang dunya sugih kaya apa iku mok kesenangan sesaat. Kowe dadi presiden paling rong periode bariku ya mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe mbok ya mati. Wis padha wae dadi kiai dadi biasa kabeh ya mati. Ning dunya iku mok famataul hayatid dunya. Wazinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid dunya. Tata matauna tete seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan pepaisan sira kabeh. Bihi lan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip. Sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayat. Ya ning dunya ngeten iki. Serana rasane cara wong saleh-saleh dunya wis serana rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono nek mangan yo les. Nek gak turu yo ngantuk. Wis padha mbek kowe padha. Soalnya, tapi dia bisa memimpin dunia ini, wah jari wong akeh, jari wong soleh-soleh orang ngerasa dipimpin dene, perasaan wong soleh-soleh dipimpin Abdul Qadir Jilani, lah apa perasaan yang soleh dipimpin Barack Obama, oh no, mulane wong jadi wong soleh, tuh bener orang ngeluh nemen-nemen, perasaan wong soleh, wajana lemut takina imam, saya ki wong soleh sak dunya, perasaannya dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lah kowe iku wong soleh kelakuan kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan yang soleh, yang paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Contoh cara bernegara ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita yang mimpin ya Kanjeng. Jadi uang, buat sekali-kali nganggo perasaan yang soleh. Kadang kita ini ndak nganggo perasaan yang kapitalistik, enak jadi presiden. Enak jadi gubernur, kalau pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, enak semuanya terpenuhi. Lah apa muni ngono barang itu? Coba sekali-kali sifati, iku nak ramangan yo lesu, iku wae mati yo mati. Jadi kan sapa mbok sekali-kali nyifati begitu kenapa ya? Jadi kowe yo katut goblok. Kowe wong ojo goblok nemen-nemen. Goblok ku diatur lah, aja sing nganti ngono. Maksude ku apa? Ketis duwe irama nggih, gadha napa? Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama, itu ora ono hasud, ora ono drengki. Karena tadi
Wah jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini. Iku nak ramangan yo lesu. Nak oleh guna nora semestine untuk bisa. Wah, tambah banyak fasilitas, tambah banyak bisa. Akhirnya itu kan ya biasa. Meskipun kita loyal sama negara. Ini loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara ya kita ikuti. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh hambane Allah. Nak uripe ning dunya ora digo sujud, di peprokohi bisa. Wes. Sehingga kita yo seneng ae ngerjain sujud ya seneng ae ora wasjud. Ngerjain sujud para pangeran ya. Sehingga kehidupan kita yakin sang ngerjain sujud aku ijek manusa. Ada dawuh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Lah kok jenengan betah? Mergo aku ijek sujud. Angger aku ijek sujud ya betah ning dunya, nek ora iso sujud tak mati. Jadi riyen biasa idola ngoten niku. Sujud. Lane kula seneng bakasan nang saleh-saleh. Iki wong saleh kabudute pas sujud kan ya sekali-kali ya seperti itu. Kok seneng dunia. Wah itu hebat ketika mati upacaranya besar-besar. So saya itu dunia kan. Soalnya wama utitu min syai'in fama ta'ul hayatid dunya napa wasina. Allah bangga-bangga oh sejarah wae. Mangane sejarah akeh pengiran di demo. Pengiran apa mbok ancam mbek demo. Sing damai cek ora damai ora wedi. Wa ma indawa wa ma te apa indawa kang ngersane Allah iku aisawabu tegese ganjarane Allah khairun wa apik wa aqwalan wa abadi. Afala taqiyu ana ora ndek akal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh kita iku anta wal ya ilan. Apa kira mikir na annal baqiya sabdene barang sing abadi ku khairun wa apik minal fani dibang barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama kayak kepaksa seneng dunia, yo tigo alat untuk menggapai apa akhir. Afama wa'atnahu afaman ono tote wong wa'atnahu kang janjini ingsun wa ingman wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Bahwa mongko teman iku lagi, iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk ning janji sing apik. Wong sing amale apik dijanjeni Allah apik, terus ngamali apik, nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa al hasan iku al jannatu iku suwar. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus entuk swarga. Taman. Ana to te wong iku kaya wong matakna kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man matal hayatid dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Fayazul moko ilang apa mataan koribin sange parek. Fayazul moko ilang apa mataan koribin sange parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura. Kok pengen seks, kok pengen minum wae saenake dhewe. Akhire nikmat iku hilang, summa mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal muhdharina iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno annara ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. So ben mati iku dilebokno neraka. Dadi nek mati ra sepiro tapi resikone mlebu napa? Neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu, mawa'atna wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasane te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu aila tasawiya tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bainahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mbek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ini ngasira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah utus Allah. Fa yaqulu mongko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun alladzina rupane akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna. Iku nyangka sira kabeh hum ing anane syuraka. Tas umuna hum syurakai tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sampeyan duka. Jare sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, apa duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, apa tersinggung. Jare sapa ana zat sing setingkat aku. Endi jare pangeran? Kala jawab sapa alladzina wong akeh hak kang dadi nyoto ali ing atase alladzina wa alqaulu apa titah bitukhulin nari kan masuk neraka. Wa hum ta alladzina iku asa udzalalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh ahwena kang nyesatno ingsun.
Hum utawi afwainahum mubtadaun wa sifatun utawi dawuh rabbana haula tem kon-kon ape wa aladina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun wong akeh utawi dawuh haula iku mubtadaun mubtada wa sifatun lan sifat afwainahum iku nyesatno ingsun wong akeh khobaru utawi dawuh iki dadi khobare fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh kamal goena kaya oleh sesat kita elam nukrihum tegese ora maksa ingsun wong akeh alal ghayyi ing atase sesat tabarok nabi bas kita ilai kamaring panjenengan minum saking penyesatane wong akeh maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya bibuna nyembah sapa ngakeh mal tema iku nafiatun iku nafi wa kudimalan den diseno al maf'ul maf'ulil fasilati karena pemisah mesti ben enak kan misale maka anu ya buduna iya ana kan aneh mergo kabeh niku ya budun ya maksudnya note napa akhire kan terjadi kacau kan kuntum tasumun terus iya anak ya budun. Tapi nak nuruti terkep kan ya buduna iya anak. Kok iya anak terus napa maf'ul jenenge apa waqut dimal maf'ul lil fasilah. Maksudnya ben akhir ayat kepenak rupa-rupane padha-padha napa tas umun terus napa ya budun. Ora kok pepe ya buduna fi'il terus iya anak dadi maf'ul bih ya buduna napa iya anak. Maksudnya niku. Mulane maksudnya yang alim tenan, gak alim gak dadi mufassir. Sing maca yo ngalim tenan, gak ngalim ora iso maca. Sing ngaji yo ngalim, paling gak ibu-ibu ngalim. Larang ngalim ya ibu-ibu napa? Dewe Nabi ngoten ki nek tahajud tu nangis, ora iso nangis yo ditangis. Tangis. Nek kowe ora iso jare hikam, nek ora iso nangis yo ora iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Cek atose kok nangis wae kok gak iso. Nek isih ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono mesti. Jadi, fa'ilam tabku fatabako nak reso nangis jadi dipaksa napa. Nangis. Wakilan didawono pengene utu suraka aku. Undang sira kabeh suraka aku mitra-mitra sira kabeh asnama tekse pira-pira pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh. Kuntum kang ana sira kabeh tas umuna nyangka sira kabeh anakum suraka Allah. Iku mitrane pangeran. Fata omong ngundang sapa ngakeh gum ing kabeh. Kala mestajibu mung ora iso nyembadane apa suraka lagu maring wong akeh. Ai du'ahum ing panggilane wong akeh mesti ra iso wong berhala waro awalan ningali sapa ngakeh hum ing suraka waro auhum ngertekno alada ing siksa absoru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen titen iki titen dadi manungsa niku rata-rata niku nyembah kebendaan di antara sing disembah iku watu sebenarnya neraka iku ya wakuduan nasun apa wal hijrah. Jadi waktu itu disembah. Nah sobat sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Wis macam-macam. Lan kula suwun tak warai ilmune. Misale kepeksa kowe seneng dhuwit, wis niati wae dhuwit iku nikmate pangeran. Dene ora. Wong kok seneng dhuwit kedonya, gak seneng nikmate apa? Pangeran. Ya ora apa-apa, asal kowe nyebut pangeran ya tenan. Jadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub Nanti Nabi juga kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah di bener wae kekasih. Lagi ra kekasih aja bantah, celoko. Nah kekasih wis bener ae. Nabi Ayub nabi sugih, sedherenge gudiken gak sugih. Akhirnya kecoba nopo? Gudiken, tapi ya sugih akhirnya. Coba sampai anak semarat ra iso sugih nek ono kok. Sugih melarat. Sugih. Ambek pangeran dibedo. Ono walang kok walang emas terbang sekelilingnya Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok bek jupukin nek kanthi sak sing sitok bek. Dinyak mbek pangeran Ayub kowe iku nabiku kok kedonya. Kedonyan tak kei ngono wae kok adai sakmu nganti bekak. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Lane kowe dhuwit 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki pangeran kok kumpul akeh, Cuk, sing saged warak saking nikmate jenengan sinten. Ya insyaallah selamat. Dadi ya ana ilmune ke tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek nek rapi sitok seneng, rapi loro telu. Takoki pangeran kok bojomu akeh, sinten sing saged warak. Jebule bar telu sing sitok ucul. Ya sembuh. Jadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut nabi dalam hal-hal khosois.
Mergo nak khosois niku nabi lagi parak-parake pangeran. Ya niku khususia iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur nopo syariat. Mane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran kados Nabi Muhammad niku pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolok 313. Wong kafir 1000, cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, sing wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizib Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan iku mok tiang-tiang niku, pun paring kalah nak kepengin ana sing nyembah. Mbok iku bondo ra kena. Sing roh nak jenengan pangeran mok tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ra ono sing nyembah jenengan. Piye gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbak pangeran kiai ra kowe tok mesti dijawab ngono. Dadi kira oleh misalnya dadi wong alim terus kok ya Allah, saya ini orang alim. Beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah, supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah melarat tak jamin. Dijabe pangeran wong alim ra kowe tok. Ngalim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasihnya ya bener ae. Tadi Nabi ndonga ngono kekasihnya ya bener ae. Akhirnya malaikat Jibril diturunno belok Kanjeng Nabi ning perang napa ba? Wong kekasih. Dal dongane cara biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya sawah. Dongane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados baros ning sing kula critakno teng jenengan Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi. Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, "Gusti kula pun istisqa kok ora mandi?" Jabe pangeran niku inna fihim namaman di antara jamaahmu ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Jare Nabi Musa, "Gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku." Jare pangeran, "Aku iku ngaramno adu-adu. Nah dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu." Dadi pangeran dhek kekasih iki guyon. Mulane akeh ulama guyon. Inni haramtun namaima. Aku itu ngaramno adu-adu. Nah aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jare pikiran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Dia metuki kawulaku. Iku aku seneng yo. Iku jenenge Barah. Barah iku Abdun Aswad wis budak ireng kriting. Ya ora wong kriting apik kene dadi ono tempo. Akhirnya Nabi Musa melaku-melaku, delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu, anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah, anta Musa, kowe iku Musa, Nabi Musa iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Menjadi wali ya supaya gak kenal ya ora kenal. Wali biasa. Mulane la ya'riful wali illal. Terus jare Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Karep dungane iku aja tiru tenan dosa gedhe. Dungane ngoten. Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye kejajal dungane? Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuatir kentekan udar, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka itu gak ganggu kerajaan jenengan. La ya duruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau tetap tuh kan. Mereka iso matur wong ra penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya gitu. Tapi wong kekasih pengen. Wabek Nabi Musa wis dijotos, Nabi Musa nabi syariat. Faham Musa bibatsin nang gone ikhyan. Musa penjotos. Gara-gara mantel wong kok ora sopan kowe pangeran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos.
innahu adhakani fil yaumi salasama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Mergo kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi, sing ra resmi ku mandi. Yo ono wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru, aja kok ora wali langsung niru. Oh, yo kliru. Iki kekasih pangeran udah manja-manja. Kayak kanjeng Nabi Jemban mulane iki cerita Maulid ya. Tengene kitab-kitab sing kula waos kathah itu, keterangan itu banyak sekali. Jemban nak pas kiamat. Niku kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah sing ra ono Nabi Muhammad. Melayu Nabi Muhammad. Bareng panitia penyambutan. Kok lho perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ra ono iki piye. Kanjeng Nabi umah. Akhirnya pangeran takok. Kena apa Muhammad orang mlebu cek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah kenapa engko gak masuk? Aku kuatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Jadi golek. Lha iki sampeyan aja ado-ado paham. Nanti kaduren niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kon mlebu ya bener banget mbok. Lah sakjane nggih wonten riwayat somben wong iku mati syahid, cek saleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Somben ulama apa bus warga gak oleh di pangeran. Kif summa tasfa. Kowe iku ulama, gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng. Tapi kalau rencananya langsung khawatir nak golek rugen iso balik. Jadi kita cara parem, Gus kalau golek ya ora iso. Aku ya khawatir kehilangan dalan. Ya nak kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Golek ora ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampe delok teng kitab-kitab Fadhailul Ulama itu termasuk wong soleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama kif. Ya, misale wong akeh yo kifu ke mandek. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Maka wae al ulama warasatul napa? Anbiya. Nggih pancen dugaan kula nggih. Piye-piye sing ramekno donya iku ya ulama, iku sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Mulai kadang mentu, apa kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten ya mulang, bias wae wong seneng pangeran diulang, eling mati diulang, carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang, carane istinja itu bersih bener diulang. Wis ulama itu memang luar biasa. Wong sing orientasine supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nak ahli ibadah kan egois. Mangis bengi-bengi Gusti dosa kula sepuro Gusti kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari mesti ngono. Uteke mesti ngono. Yakin ya wis kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane ku. Nyatane takok iki kenapa nek ning swarga penak widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa Gusti tiang-tiang dereng nyembah jenengan. Tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, cara seneng nabi ne jenengan dereng maksimal, kepikiran. Tapi nek ahli ibadah ora. Mulane dawuh ulama-ulama itu matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Kok wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kula balen malih, wong ahli ibadah gak duwe orientasi memenangkan pertarungane apa agamane apa mbek agamane mau kamar mau nangis ben bus warga pikirane kok nang ngeloni widadari wis ngono. Padahal ulama
Mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nek nikah iku nganggo wali. Wali ku bapak kandung, nak bapake kandung mati bae. Nak bae ra ono dulure kandung, nak dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nak ora ono ganti hakim. Wali ku iso pindhane hakim, nak wali akrobe ngalami edan to ngene-ngene. Ono urutane. Ono dipikir, tolak iku ngene. Wes ngeri tenan, piye supaya wong ku anut hukume pengen. Engko sing ulama seneng politik bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Akhirnya ono naib. Naib mengatur nak nikah nganggo walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level ada wali. Semuanya ngaco subah terus moro alas mangan suket. Baru kula suara kidang melayu dibedak. Ngono kan ngel-ngel. Mulane ketikane Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnagum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan ngono. Utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling kan. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid ka fadli ala adnagum. Ya kok abid itu di sisi wae oportunis. Ibadah enak subuh swarga. Ngomong dari wis selesai bojo elek wis mau pikiran ngono kabare jar 70 wis bayangno macam wong alim wis ora kepikiran ana wong ra iso ngaji tersiksa ana barang mungkar tersiksa ana calon pemimpin kafir tersiksa piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin kok kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran orientasine ila Allah wa ma'allah malah disebut innama yakhshallaha min ibadihi sing jan wedi pangeran ulama abid ora wedi pangeran wedi nasibe dhewe tapi kok juga gedeng abid lho ya mung kira ngalim rabid ada malah gedeng senengane kok melo-melo kula nak ngomong barno wae ora usah melo-melo wis rungokno ngono wae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam, sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati banyak, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah nak cawe wedok sakmene, calanan sakmene. Tapi nak wis rawan zina nikah fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah muk sunnah. Wes, ana aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya mau ngabet ora rusak. Khawatir nak pemimpin ini misalnya non muslim, non muslim berarti dillah Islam ku ino. Mergo ngurus masjid kudu lapor gubernur sing non muslim. Sehingga memfatwakan ini. Dia semua kalau bisa bahasa Masari fatwa, wong Islam haram kaji. Kalau nak kaji nganggu kapal londo, kok akhirnya nguntung no. Sausnya beliau juga nih resolusi jihad itu termasuk ngaram no saat itu, wong Islam ora oleh kaji. Mereka nganggu sarana no Belanda, sing setelah tanggal 22 Oktober. Aku mikir tenang sebagai resolusi jihad. Padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah Indonesia dikai masjid untuk Belanda. Tiap alun-alun dikai masjid. Wes seneng perkarane dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi ngomong alim ngerti, iku mau politik tok. Jadi bahasa menganggap Belanda itu sebetulnya dilawan. Iku ulama. Paham kalau masuk melane sampai kenapa ulama luwe afdal timbang ahli napa? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, tapi wong saleh itu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau ulama itu mikir tenan kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah. Coba sekarang sampean saya tanya. Andaikan ahli Badrin itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh lalu siapa penerus Islam? Mulane jari saya Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh. Itu buruk. Berarti dia pecundang karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya itu kurang.
Dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung syahid dan langsung masuk, itu ulama fatwane ngoten. Mulane ketika nek kanjeng Nabi, Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Mulane ya kula suwun sangat yen kowe ngaji kuniati ben ana sing isih seneng Quran. Nggih senajan tembung sampean paham ora iku ora penting. Wong ora ana tes mawon nggih, ora ana ujian nasional mawon. Ora ana ujian apa? Nasional mawon. Nek kok semangat kaji, tenang ae ora ana tes. Sebut sing bener ndi sajane ya sing bener ya pangeran. Misalnya rasa KPK lah nak takwa ya rasa korupsi. Kalau KPK dilemahkan nanti yang korupsi marah. Lah masih orang KPK lah nak wedi pangeran kan ya aman karena korupsi. Kuwi ku aneh-aneh wae. Kuwi ku wong mukmin kok bakas ngono. Wis sementing iku nak kowe wedi pangeran kan ra usah polisi, ra usah KPK wis tetep ra usah dosa wong wedine mbek pangeran. Nah, kecuali ra usah pangeran ateis iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer padahal bener. Nah, jadi karena pemilu ini terbebas korupsi, nak ono KPK, urip makmur, nak ono menteri kemakmuran. Pokoknya kuabe gue buat gantung no pejabat negara. Mengenai tahu hitam jeblok, sak jeblok. Misalnya rasa sejahtera, saya menteri sosial harusnya gini. Ngono korupsi salah KPK, ngono ono raka keamanan salah polisi. Senengannya nyala no. Gue sekali-kali nggak gue tahu hit. Nak ono adab itu mergo dosa yang sudah kelewat. Ya tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara emang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi. Kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata dari bima qaddamat yadaka itu pasti ada salah yang pernah Anda lakukan. Ya tapi sudahlah ini zaman sudah seperti ini. Anut umumnya wong akeh. Kalau terang namanya masalah hisab ya. Hasibu anfusakum qabla antu hasabu. Kamu menghisaplah diri kamu sebelum kamu dihisap. Misalnya saya sebagai ulama, tentu hisap terberat saya itu kitmanul ilmi, menyembunyikan apa? Ilmu. Karena ilmu kalau disembunyikan tuh bahaya sekali. Bayangkan di alam fisik. Misalnya ada orang berkebutuhan pada kemaksiatan, terus di situ ditulis bar, karaoke misalnya. Orang bisa ke sana karena ada tulisannya, ada WA-nya, ada alamatnya. Kemudian ketika Anda bisa Fathul Qorib, tidak ada tulisannya. Harusnya Anda juga nulis ahli Fathul Qorib, ahli Fathul Mu'in, nah, atau ahli Jaljalut, tulis saja. Ahli Primbon. Enggak apa-apa, tulis saja. Penerus Ronggo Warsito, tulis saja. Zaman gendeng, nara melok gendeng, rakeduman, tulis saja. Tapi barokahnya tulisan itu kan orang bisa tahu. Makanya kenapa banyak orang sufi yang sudah menyembunyikan diri warna nakal-nakal karena dia disalahkan Allah karena menyembunyikan ilmu. Saya itu orang yang senang tertutup kecuali masalah ilmu. Saya mau mengajar terbuka seperti ini. Karena tadi awal dari dikenalinya kemakrufan adalah dimaklumatkan. Awal dari dikenalinya keburukan juga karena dimaklumatkan. Betapa celakanya kalau kemungkaran dimaklumatkan sementara kebenaran tidak dimaklumatkan. Makanya Mbah Mun itu sampai berfatwa, Mbah Mun guru saya itu. Nah ono masjid ra ono menarane Mbah Mun duka. Masjid kok ora ono menarane, wajib ono. Dulu saya iskal kenapa menara jadi wajib. Tapi setelah saya tambah angan-angan, secara fikih jelas tidak wajib. Tapi coba bayangkan, misalnya ada bar lampunya tinggi, orang dari jauh tahu itu bar, sehingga kalau mau maksiat misalnya ingin ke sana. Sekarang misalnya masjid gak ono menarane, ada orang ingin sholat, ono masjid tahu ora. Tapi baru kayak ada menaranya kan? Tahu. Intinya semua kebaikan itu harus dimanarohkan. Makanya manaroh itu dari kata nur. Dimenarakan. Dari kata nur, dari kata dicahayakan, dimaklumatkan. Sehingga mulai dulu lama itu meskipun humul itu menyembunyikan diri. Tapi kalau masalah ilmu mereka membuka diri. Loh, coba kalau misalnya ngaji seperti saya ini, saya tidak terang-terangan jadi orang alim. Sebetulnya nggak baik. Kalau kamu ujub, sombong, aku orang alim itu tidak baik. Tapi kalau kita kan tidak karena ujub tadi, harus memaklumatkan. Coba berapa bapak-bapak yang tertolong nyari duit dan
ketika istrinya hamil gara-gara tulisan karena yang nolong itu bidan. Ya kan? Dokter gigi. Atau kalau enggak dokter ya ahli gigi. Ahli gigi itu yang dipasang tanpa medis itu. Enggak, kamu menjadi tahu karena apa coba? Tulisan. Tapi kenapa kebaikan tidak seperti itu? Harusnya sampean itu tulis saja. Misalnya sampean enggak alim saja, maklar orang alim. Siap menyalurkan ke tempat-tempat orang alim. Coba TKI tenaga kerja itu. Mereka tahu Korea, Hongkong karena tulisan penyalur tenaga kerja. Tulis saja rumah kamu penyalur ke orang alim. Nanti antar kebeduan. Kalau ada orang tanya, maksudnya gimana? Kalau butuh orang alim, tak antarkan. Oh ya sudah, itu kalau se-Indonesia, itu luar biasa. Jadi yang ngajinya dulu Fathul Qorib sampai bab sholat itu saja. Ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja dalam kurung pemahaman pas-pasan. Lo coba dokter itu kan fair. Kalau ilmunya pas-pasan tulis dokter umum. Kalau dia merasa pinter dokter spesialis. Dan itu menjadi orang tahu. Tulis saya kan ke ahli saraf. Nah, lo buatan guyon itu betul. Makanya saya ini termasuk orang yang menyembunyikan diri. Tapi kalau bab ilmu enggak. Sehingga nyun saya tidak sombong, banyak gus-gus alim yang ngaji saya Jamul Jame, ngaji Mahali. Padahal itu kitab tersulit di pondok. Tapi gara-gara saya sering cerita, saya pernah ngaji Jamul Jame sama Mbah Mun. Saya pernah mentakriri kitab ini, kitab ini. Nya banyak yang ngaji saya. Kalau tanpa itu kan mereka tidak tahu. Ya sama nggak apa-apa kalau menyaingi saya. Tulis saja di rumah kamu ahli Jamul Jame. Barang diparani ahli apa? Ahli jilid. Maksudnya kalau kitab kamu rusak bawa sini. Ya enggak apa-apa. Nah, sehingga syarat utama jadi nabi itu sebetulnya memaklumatkan din kiri. Ya saya ulang lagi. Pertama nabi jadi nabi syaratnya apa? Memaklumatkan diri. Sehingga pertama beliau jadi nabi naik gunung Sofa, kemudian ya maksara Quraisyin halummu ilayya, wahai orang Quraisy ke sini. Terus nabi mulai manggil satu-satu, ya bani Abdi Amanaf ke sini, ya bani Fihr ke sini terus. Saya ini adalah an-nadhirul mubin. Saya sekarang diangkat jadi nabi. Terus Abu Lahab marah-marah, tabban laka ya Muhammad alihada jama'tana. Muhammad kamu itu orang sial, kita enak-enakan tidur gara-gara kamu manggil kita datang, ternyata hanya untuk urusan seperti ini. Makanya terus ada tabat yada abi labi watab. Tapi yang iman kemudian tanya, Muhammad kalau kamu setelah jadi nabi, misinya apa? Saya diutus Allah untuk kamu menyembah Allah, tidak boleh menyekutukan Allah. Dan Allah memerintahkan kamu afaf. Afaf itu meninggalkan zina, meninggalkan maling, gini-gini. Coba kalau Nabi tidak memaklumatkan diri. Jadi Nabi seklunak-klunus. Ketemu wong monggo nggih. Ada temu dia nggih. Sengerti nak Nabi ku sapa? Sehingga orang-orang yang humul, yang menyembunyikan diri itu di bab ulama masalah besar itu. Karena ciri utama dosa adalah kitmanul ilm. Makanya Nabi sidik amanat tabligh fatona. Tabligh itu lawan katanya apa? Kitman. Makanya saya ngaji di mana-mana. Saya di Jakarta ngaji, di sini ngaji, di Pasuruan ngaji. Harus dimaklumatkan ilmu. Dan kalau ada orang tanya ya tak jawab. Saya itu kitab yang paling aneh di pesantren. Misalnya yang mulai aneh lah. Gak Jamul Jame. Saya sampai sekarang masih ngajar Jamul Jame. Kitab yang aneh. Macane lagi roh judulnya pusing. Jamul Jawame, kumpulane pira-pira kumpulan. Dadi ilmu apa ae ana ning kono. Sing gak ana ilmu dukun, mboten enten. Ilmu carane bodoni ya ora ana. Ning kono mau carane mlebu swarga tok. Mane potensi kula mlebu swarga itu tinggi sekali. Cara sing model piye duwe. Dadi mun. Dadi cara sing model piye duwe. Dadi cukup banyak napa? Cara. Sampe nek cara sitok ora mesti, kula nu gak ada cara kathah. Dadi nek dari cara iki mentok, ganti cara iki mentok. Ya terakhir paling gampang ku cara nganggo fadhole pangeran. Iku kena mbok tiru. Pokoke mbok swarga nganggo fadhole pangeran. Masalah utama kita sebetulnya itu. Makanya saya tidak pati cocok sama orang sufi itu. Kebenaran itu harus dimaklumatkan. Sementara orang sufi itu ingin menyembunyikan diri. Itu kalau untuk yang alim itu tidak bagus. Wong kita saja tahu itu dokter atau bidan karena tulisan. Ini bidan, ini dokter. Dan mereka jujur, dokter umum, dokter spesialis. Loh, coba misalnya di kota, kamu tulis saja penyalur kebaikan. Orang yang ingin mondok, pondok pilihannya ada, Sarang ada, Peloso, Lirboyo. Kalau saya ke sana gimana? Saya kenal Gusnya, tak anter.
Wan keren, juga ada penyalur. Kalau orang bisa tersalurkan ke Korea, ke Korut, ke Jepang karena tulisan, kenapa tidak banyak orang tersalur kebaikan karena tulisan? Gue orang mau kelunak orang jelas. Meskipun nanti ditawari orang, mesti dulu sih ahli takrib, mesti wong guyu, ahli fathul qorib sampai bab sholat. Tulis saja jujur. Maaf, tapi hanya sampai bab sholat. Tulis saja. Ada maafnya barang, maaf. Tapi sampai bab sholat. Enggak apa-apa. Paling untuk wong sowan. Larian mau doa jenengan 2 tahun. Tapi ini bodohnya mau 3 bulan. Mulai ngajine dok bab sholat. Enggak apa-apa. Lalu itu dulu memang begitu. Rasulullah zaman Sugeng itu kalau ngajari santrinya itu balighu anni walau ayah. Maklumatkan ke kampung kamu meskipun 1 ayat. Banyak sahabat kalau ditanya dia tidak bisa karena ngajinya tidak hatam. Tapi ya terus, gak apa-apa, kok tak soal Abu Bakar, tak soal Umar. Ditanyakan yang lebih pintar. Saking tidak pahamnya sahabat itu lucu. Ketika ada ayat Wakulu wasrobu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Itu kalau mau tidur ya benar-benar bawa benang putih sama benang hitam ditulis dipasang di pintunya. Jadi kalau makan diinceng lagi. Kok masih belum kelihatan? Wah masih boleh makan. Gitu. Terus begitu. Kalau sudah mulai syuruk, mulai padang, wah berarti sudah imsak. Jadi karena makanlah dan minumlah sampai benang hitam terbedakan dari benang putih. Artinya kalau malam kan dulu kan nggak ada listrik, nggak ada lampu. Berarti kalau benar-benar masih malam nggak terlihat, berarti masih boleh makan. Nanti terus dilihat gitu. Terus, ya sudah wakafnya di situ. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Wakaf dulu. Terus akhirnya Kanjeng Nabi itu piye kok umatku jadi masangi benang ini. Akhirnya Jibril teko. Ini makanya unik dalam ulumul Quran. Satu-satunya ayat yang diturunkan hanya 1 kata itu ya ayat itu tok. Terus Jibril datang, Muhammad ayatnya itu kurang sitok. Minal fajr. Terus ditambahi minal fajr. Jadi minal fajr itu unik. Ada Jibril jauh-jauh dari langit. Iku mau nurono apa? Minal fajr. Makanya kalau kamu nanti dites, kalau ingin jadi dokter tafsir dites, ada 1 kalimat yang diturunkan jauh-jauh Jibril ke bumi. Apa kalimat itu? Jawab baik, minal fajr. Wis alim gue yakin alim. Memang ikut tak? Masa ikut? Mereka gara-gara sahabat itu terus masangi apa? Benang nginceng. Akhirnya minal fajr. Baru mereka tahu maksud fajar, maksud apa? Benang hitam artinya malam, benang putih artinya fajar. Sodik sudah menyingsing. Semenjak itu sudah ada benang-benangan karena jadi orang-orang ngono mat maksudnya iki kurang sithik terus turun apa? Minal fajar ya. Jadi nanti kalau sampai latihan tes jadi dokter apa? Tafsir. Ayat mana yang diturunkan hanya 1 kalimat atau 1 kata aja apa? Minal fajar. Lolos langsung dokter. Pun pinter. Ya pinter ngerpek maksudnya ora diganda. Lah nanti hubungan kita dengan Allah ya seperti itu. Sejauh mana kita memaklumatkan Allah. Sejauh mana kita mengkampanyakan Allah. Saya berkali-kali bilang, saya kemarin kan di Korea, itu sebetulnya saya yakin hanya doa saya. Saya sering berdoa, ya Allah, Engkau dipuji di langit dan di bumi. Lalu kalau di bumi ateis, itu caranya kayak apa? Dulu saya itu terobati karena Uni Soviet setelah persemakmuran banyak menjadi negara Islam. Berarti itu bukti bahwa Allah pun dipuji di bumi Uni Soviet. Lalu yang kayak Korea kayak apa? Ternyata betul Koreanya tetap ateis, tapi gara-gara diserbu wong Indonesia. 49.000 wong Indonesia ning Korea Selatan. Iku mbok gawe sing salat separuh, iku jek pira? 24, kira-kira ya digawe 20.000. Wis 20.000 salat kabeh, tahlilan kabeh surwame. Lah kok sing ngritik tahlil muni sunah Rasul tok surwame. Pokoke rame lah walhasil. Kita tahlilan wah itu enggak ada hadisnya. Enggak apa-apa sing penting muni hadis sing sitok tahlil muni hadis ya ibadah, tahlil ya ibadah. Mbok lah soal kok bener ding totalan guri. Sing penting rame. Maksudnya sementing rame ngomong visi Islam. Kita Islam tahlil sitok Islam sunnah Rasul enggak masalah. Wong ape yakin bener saiki ya ora ono klarifikasi. Tapi sementing kan kabeh ngomong tentang Islam.
Artinya gini, Allah punya cara untuk supaya bumi Korea itu ada yang bertasbih bersujud. Mil'us samawati wa mil'ul. Allah tidak kurang cara. Golek wong kedonyan ditawarik ke sana demi uang. Bareng wis ning kono dielingno pangeran. Segawe masjid, kontrak masjid macam-macam lah, masjid kontrakan ning Korea. Nang kene ra ono masjid. Pusing. Saya pernah ngisi di satu masjid itu gambare pintu gerbangnya bukan salib kan. Ternyata tingkat 1 itu gereja, tingkat 2 bar, tingkat 3 masjid. Kadang ya kebalikan masjid, bar, gereja. Satu gedung. Jadi malaikat saya tidak tahu lewatnya gimana itu kan. Saya nggak tahu itu cara lewat gimana. Karena malaikat bagian rahmat itu nggak bisa dia lewat salib. Ya. Tapi dia harus menulis ganjaran yang sholat. Nggak tahu saya lewatnya dari mana karena itu. Ya tentu dia punya cara lah. Tapi yang jelas ya agak bingung ini gimana. Itu pernah yang tingkat 2 itu bar pas aktif. Ada santri yang ya pekerja imannya pas-pasan. Kalau nanti gue sebagai Jumatan mlebu bar pas aktif wae wong ayu. Meh wera Jumatan. Mergo mau tingkat 2 bar, tingkat 3 masjid. Itu ono khutbah yang barnya tetap main. Ada bar yang masjidnya tetap khutbah. Itu masuk bar. Sudah Jumatan apa ning kene wae. Akhirnya ya di situ beberapa menit terus ada komat Jumatan. Dosa ta Gus ini. Ya aku muni. Ya segelem Jumatan wae apik. Wong wedi dilakoni kok takok dosa ta Gus. Oh raimu kadung lakoni kok takok. Artinya gini, Allah punya cara untuk menyebarkan Islam di Korea. Sama seperti Allah punya cara untuk menyebarkan Islam apa? Di Indonesia. Dulu orang Gujarat, Punjab, ya sejarah ini menurut saya ya tetap sebagiannya benar. Meskipun tidak seluruhnya benarnya sejarah Islam masuk Indonesia rata-rata orang kan menulis pedagang Gujarat, India ke Indonesia dagang karena mereka mukmin akhirnya juga menyebarkan apa? Islam. Itu jelas nyata. Meskipun tidak semuanya seperti itu karena ada yang dibawa Yusuf Baros itu yang muridnya Sayyidina Ali. Terus juga ada yang dibawa beberapa habaib dari Yaman langsung ke Indonesia kayak yang di daerah Tuban itu kan langsung Habib-habib dari Samarkand langsung ke mana? Tuban. Makanya saya bilang sejarah itu semuanya benar karena memang variasi masuknya Islam di Indonesia itu banyak. Jadi itu enggak masalah. Sampean niru sing kedunyan mawon sing luwih gampang napa? Lho nggih to, kayak Jakarta itu kan kota kayak gitu, baru kayak wong kedonyan orang ke Jakarta semua. Gara-gara tahu mondok pedutan tadi ahli Fathul Qorib tadi yang sampai bab salat terus bikin masjid. Iku coba takoki faraid terang ora iso. Pemene takoki muamalah terang ora iso, tapi nak trimo carane salat sing batal apa ngentut roh. Aduh. Ilmune kok roh nak nganti bab iku jek roh. Sing batal salat apa jek roh ngentut nyekel wong wedok jek roh. Tapi mbok aja takoki sing detail apa? Cara mengenali kiblat dengan hisab ya marosdil kiblat wis ora ngara iso. Atau nganggo komputer delok. Nganggo jam, nganggo kompas. Padahal ana ilmune ya marosdil apa? Kiblat. Di bulan tertentu, hari tertentu itu nanti matahari tepat di atas Ka'bah. Ora ngara iso nek ngono niku ora ngara iso. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kesalahan kita adalah kebenaran itu kita sembunyikan. Padahal awal dikenalnya Islam itu lewat i'lam. Fasda bima tu'maru. Kebenaran harus dimaklumat. Tapi problemnya Islam Indonesia tuh kadang humul tuh bangga. Enggak dikenal orang itu bangga gini. Oke lah, kalau yang enggak. Saya sendiri ya suka humul. Sampai sekarang saya suka humul. Saya sampai sekarang enggak suka tamu. Bukan karena benci tamu, ribet. Maksud saya kalau sowan kiai ya ngaji saja, ora usah sowan. Oh ribet. Lha lucu kan, seneng Gus Bak jare wong alim. Terus senenge mau sowan tok ngaji ra gelem iku piye karepe? Wong kok aneh. Iku berarti kok do karo kowe seneng dokter, di konsultasi obat ra gelem tapi ngajak jagongan. Dok, jenengan tiyang pundi? Jenengan manggen dalem mriki mulai tahun pinten? Lah ya kowe takok dokter kemalan. Mesti nek kowe takok laram apa, obate apa kok malah kenalan. Pindah Jogja tahun pinten, Dok? Dan jenengan kawin mriki tahun pinten? Lha wong jare Gus Bae wong alim kok sowan ngono. Jenengan kelahiran tahun pinten, Gus? Zaman dinosaurus. Wong alim kok takoki lahire iku piye karepe? Sesuk tak gak takok pisan matiku kapan, Om.
Coba betapa naifnya kita kalau kita suka dokter, terus kemudian kamu takok dok kelahiran tahun pinten jenengan. Aneh gak? Nak kowe seneng dokter mergo mau konsultasi berobat ya ngomong saja apa yang kamu butuhkan. Aku seneng wong alim yo ngaji titik. Nah, kowe misalnya seneng artis, delok konser artisnya takok kelahiran tahun piro. Gak penting artis ayu mbok delok seneng wis sudah gitu aja. Ora wong alim yo ngono ngaji seneng. Ini kadang wong Jawa lucu, seneng wong alim sowan terus takok-takok. Waneh, iku dudu obatno ngono, yakin ngono. Maksudnya bu sing profesional, maksudnya sing rontok bener sidik lah, jadi wong, udah bener nemen-nemen gak mungkin, wis pokoknya bener sidik-sidik. Makanya kemarin ngaji apa Nasoihul Ibad kan gitu, mujalah satu ulama artinya apa? Fi majlisil ilm ketika ngaji, orang kok mujalah satu ulama utawa sowan, matekno wong ini terjauh. Kulo termasuk kiai yang kampanye ini. Soalnya termasuk kiai terkenal tapi sing tamu kulo rapati kathah. Kuwi jaga masyaallah tenan wis. Muga-muga rodok tobat sithik-sithik maksudnya. Maksudnya ya sudah lah. Ya tadi hubungan wong alim ya sudah ngaji. Kalau hubungan sama dokter ya tanya konsultasi apa? Medis. Kan lebih enak. Hubungan mbek dukun wis takok wis. Mbah niki menyangking pundi. Kok jenengan dermemel nglafadzno apa sing kalimate sing jelas kena apa nak dermemel mandi nak jelas kok ora mandi ku piye takono aku yo guru pun mbek dukun wong kalimate ra jelas kok mandi nak jelas gak mandi mergo nak jelas kita bodoh nine ayo guru mantra iku mesti gak wae rungokno tenanan kalimate terus ra jelas dukun-dukun dulu. Yo kok mandi, nak jelas malah mandi. Mandine tenan ora ya ora.